Operator miki siji mati. Sampean ki kok yo eling ande-ande lumut tole tole. Piting klopo ya mas ya mas kelopokan masih muda role nengok kalam yo ngono kae lho. Yusuf. Wek sapa iki ya? Ara temi ya wekmu to ya. Ilang kletinge ireng to. Nek kletinge ireng kan dadi kaya ngopo praya panggah. Iki sajake kok ya wis matruk yer. Syukur. Syukur ket. Ngono. Ketayu paneh. Monggo Pak Barli. Mas Gareng. Kelanganmu kijing miring. Ndang golek kijing ya, ki diringne. Nggih. Matur. Dos pundi kanca-kanca setuju? Mas Gareng kelanganane kijing miring. Ning urung roh rasane kijing sing miring. Urung ngerti. Nggih. Dereng ngertos niku. Dereng kertas. Dereng kertas Pak Barli. Tak warai yang Jane besuki. sanding iki ya ning kijing. Nggih, gadah kok tidak besuki Pak Barli. Kali Mbah Mukono Lodo Sugeng Rawuh. Nggih. Ayo, Ger. Biung biung kula dereng mudhun. Kok panggah urung mudhun
sing ireng sisane sing bakul areng kira anakku kering bagus Nuwun dumateng para-para ingkang sampur katuran ingkang jumeneng. Bapak Eko Ayo takok dhewe. ngene lho yo Piye nak? nek ora digawe kaya ngene iki ora regeng Iya, karo ben leren tukange ngendang awet esuk. ngene iki tukange kendang kan ya ambekan Heeh, Le, tangane loro. aku ki paham kok Iya, sapa iya. kalam sapa kaeko Heeh. Ya cetha kok le kowe nimbangane iya Rekane ya rekane ya cetha. Biung biung kula dereng mudhun kleting ijo sisane sing duwe bojo Kira anakku kering sing bagus dhewe. Tempuruna ana putri Kyong Kyai. Surya Laras pagah jos Putrine kang larabane Kleting kuning iku kang dadi asmane biung biung kula ijing mudhun najan Allah menika ingkang kula suwun didadek neneh karo Surya Laras jos Ya iya no wong tole gareng kok. masuk Mas Gareng dilarang. masuk bro sing nanggap kudune ya Surya Laras wong tigae tempuran bergoyang bro masih bersama Mbak Sumini dan Surya Laras nah, Nang Cuwo rasane yen dilarani pangga eling
serat jebul lamis kabeh katresnane neng ngarepku kowe tresno rat kuline malah gandeng liya aja nganti nyawang aku yen weruh rat nyabati mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi ilip saklawase biyen madu dadi racun rat racun dodo satu dadi getun wong tresno yen dilarani aku watrat aku golek ganti monggo Mas tetap tempuran bergoyang bro Lumiting asmara Mas nggih monggo Kang Samuji matur sembah nuwun Pak Eko sak rombongan. Tasih sesarengan seni karetan Surya Laras ugi Yapa Multimedia. Juga ada Intan Jaya Audio. Sprene nggonku ngenteni janji janji prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu duh cah ayu raeling dina lan wektu neng ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah anggadang ati sapar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak ati-ati jo picer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu tansah gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara wong ayu tak ati-ati jo picer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu tansah gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mlayu aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu ukurane tresno dudu bondo nanging lumiting asmara